Rek tarifno oma kesenenganmu kabeh. Posisi hook lu. Omae ready unit siap pindahan. Ukurane 5 kali 12, regane 300 juta rek yo. Hook oleh 2 jalan. Lingkungan sekitar Spilno cak. Wis oma-oma elit kabeh rek yo. Nah terus enek maneh cuwidek musola iku lho cak. Spilno cak. Be sampean pengen daftar dadi takmir masjid rek yo siku yo. Wis ae cak gak suwe-suwe rek yo. Nah pagre ae lho rek delon mau warek yo. Lho kena dibuka karo ditutup. Pas tambah depan wis kayak ngene iki rek yo. Wis ae cak langsung cak. Nah, lek masalah karpot tenang ae rek yo. Ombo mobil sembarang iso mlebu koyo Pajero Innova Los rek yo. Ngene iki perpaduan keramik karo jendela sakura ono lampu hias rek yo. Lho, pakai kemerentel iki lho. Yo. Wis. Wis free pager karo kanopi paket komplit rek yo. Nah terus nang kene iki ono area ruang tamu outdoor yo. Wis ono wall molding ngene iki rek yo. Plafone wis drop ceilingan. Nah kok nang kene sampean karek nukokno meja itu rek yo. Dadi enak nek sampean duwe tamu wis gak usah digo mlebu menjero ben kekayanmu gak diireni tanggane yo. Wis langsung cak. Nah, kusene almini kata tas ngene iku yo. Wis iki ruang keluarga rek yo. Ruang keluargane gawat pol yo kena ge nyeluk wong sak RT 2 RT sik mut. Plafone wis drop ceilingan lho, lampune apik rek yo kayak trambulan terus nang kene kono cendela permanen rek. Dadi omah iki pencahayaane apik yo. Wis full wall molding ngene iki rek yo. Wis cak langsung nang kene cak. Lah, iki kamar pertama rek yo. Kena gawe iki kiwir ngono iku rek yo. Wis engko sampean karekno kono gordene tok yo. Pintune sliding ya wis menghemat ruangan jare arek-arek. Nah iki kamar kedua Kamar kedua padha rek ya gede kena gawe iki kiwir ngono iku ya. Pintune ya padha sliding menghemat ruangan. Nah terus nang kene iki ono dapur. Dapur enak rek ya. Wis privacy nge-L ngene iki kene nggone wastafel, kene nggone kompor, kene nggone magicom. Kene wis tak kei colokan rek ya tenang ae. Nah terus nang kene iki ono area laundry laundry room rek yo, area cuci jemur. Soalnya nang kono iku wis ono vibre rek yo. Sing kena dibuka karo ditutup. Dadi sampeyan nek masak tenang ae anti kemebul. Soalnya iki posisine pojok rek yo. Ono pintu nek kene iki. Nah, ya. Nah, menuju nang jalan kak kono iku rek yo. Lah, ya. Ini wis tak pembuangan. Wapi rek yo, ini wis tak kran. Nah, langsung iki cak, iki kamar mandine. Kamar mandine super gede kena gados wong 35. Wis full keramik, klosete nggae kloset duduk rek yo. Sore ready wan. Langsung digas rek yo, mumpung omah iki unit ready wis gate inden-endenan terus regane yo murah. Ukurane 5 kali 12, regane cuma 300 juta rek yo. Oh iya, iki lokasine ndek Pak Desa Banyu Urip, Pakal Beji PDAM. Info lebih lanjut mau tanya-tanya survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.